dilindungi ana sasmintane ingsun jagat wasisane Ubadara. Batara Trada. Wilujeng, Pak. Selamat tekaku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih, Bapak. Tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Bapak. Wis ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendopo kok saya apik, saya apik. Pangestune, Pak. Kula ragati. Iya. Pendopo kok separuh gendeng, separuh plastik. Membanggakan wong tuwa kula. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula ming kaya ngoten. Iya. Sing baku keluargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas garang bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendopo kene. Wong ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ya, Gong. Kula pun dinggo jimat paripe bayar ana ing kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus. Pangestune masmu tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge halus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Aku jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Habis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampeyan iku angel e. Bagong dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendhapamu kene lah kok kuwi sapa nang mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sopo? Iwan. lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Panjeneng. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Meri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken simbah mangan bekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk menen nek nyandangi sing apik ya dole. Klambine batik, katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula kanjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi gajimat paripe ndelok ning kantoran, Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula kanjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi gajimat paripe ndelok ning kantoran, Pak De nyuwun duwite. Loh. Ora saru ta. Bapak kula suwene ra tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong?
wigati apa gong kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Heeh. Iki ngene ya, Pak. Nyun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek omong iki? Rasa wedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkara aku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Kali atas gue bapak ni dah jadi cleaning service gue lah. Paling orang direktur pak. Ijo. Lah ngopo tar, arang ngopo to. Susah aku pak. Susah siji mikir lakon. Loro lekwar ngomong ke piye. Besok rasa pikirin orang ngomong. To kandak ke piye. Aku kini lagi besok lupa besok 20 tahun. Nganti untuk papan panggonan sing jembar kaya yang ini kiki mergoleku adus keringet sikil tangguh sirah, sirah tangguh sikil pamreku apa? Aku yang kepengen gawe ya kuwi wujudnya papan sing iso dinggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dinggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa dole? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrik iki aku wis tau rono terus heeh tegese piye kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene Pak aku duwe niat kaya ngene iki ki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo mitra kawruh lan sak piturute ha wis terus-terang wae ya Pak, aku arep gawe papan dinggo nyambut gawe para wong-wong kuwi ning papan kene mbuh, mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana ning pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene Pak. Tare wangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welas asing Gusti aja ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek ming arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan kuwi mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugraning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha yo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut ning nyambut gawe ning kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula Pak. Apik kuwi apik Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho Gong. Masyarakat ku yo didaftarke lho Gong. Kowe rasa kuwatir to? Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak. Nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kan kaya ngono kuwi anane bapak ming manut anane bapak ming seneng berarti bapak nyarujuki ya aku sarujuk wah matur nuwun Pak Hendra Hendra bener kese bener kese ora ngawur Hendra ingkang puswitorum kasiring samirana mre oh
Seming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani, ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang kepunden Pandhawa. Jenyatane kowe karo kuwi menangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek ijin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya, iya. Pun wonten napa jeneng niku? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni diparilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok cluluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kang Ndara Janaka sampun nayogyani menapa sing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur lah terus. Aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu ya sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku Dota atri nama mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora. Ora. Sing wigati dana pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek minggu kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulo ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok
ilang sanalika jroning aku turu sesedhela ki aku ngimpi, Pak. Eh, kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Eh, iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Kudu guru kuwi Manikmaya. Ah iso. Kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wong ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong iki kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sekdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggone mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru. Lah gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat Legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kose aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Nah. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan kudu aku ana gurune. Wah, cacah edan aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri kudu jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngono malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing kayangan iki kudu diparilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuna diparilah karo Bathara Guru. Wah. Carane munggah ning kayangan, munggah liwat ondo rante. Weh. Ondo rante ngendi gone? Ah, kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Angel ya? Angel ya, Pak, munggah kowe angel. Ora saben titah iso munggah
sing jeneng kulino munggah ana ing ngandharane ana ing repat kepanasan tu muni mlebu ana ing kori sila matanggep windaramu Janaka. Waduh, ana ing ndara Janaka tak sukune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ora kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Ana ing aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Ha, aku ngono aku keblasuk piye? Oh. Monggo ngono. Ana to kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya mau dipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ada? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean iki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya, heeh Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak. Utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane kowe iki ya mung kere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakange adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan, Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng bus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang sampeyan sawung karo Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Hei, iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak kok ya ngopo dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok jenengan. Men aku ora entuk warisan to. Panjen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing ngatasé aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk.
ngono wae wis. Wis ora ae. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gak wis? Hah, piye nolo gareng? Mas turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Betruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku abang. Cangkemku lek omong cerewet ngene iki, gina ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ameng ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semarok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru, ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Neng aku kene ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wes rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis sing engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, Truk. Ayo mbok ya. Masih mulak malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapan iki. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Oh. Sumi mendeleng ing kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liyep. Layaping aluyuk sapa sing ngempul iki pindha kesating sumpena sumusuping rasa jati ing oong iling-iling diwonge jawantah nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya kalau nengkeng bini dan kejawi amung angrap paman tram sakti aji pameling handi balirawi pun nengke sang iwang manik moyo sang iwang Bathara Guru datak sakul yang mengke sang inggiling padukan peringapus wonten mendung angen danu dupe pihak kang mendung unyang madyo poto sang iwang jagat kiri pratingkah wonten padukan peringapus datus akan kejot kang samyo mulat
ati cekak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra jangan lingguh ngisor lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh iki dewa apa pemain sirkus Pak buadut tenan ora mau kon ngrawuke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Nek tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badhut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Badrarja sak praptamu Bathara Guru. Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng Kakang Semar tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala kepareng kula ngaturaken budya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk tak tampa pangestuku tampanana ya guru kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Ismaya pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya nala garing lun lompo akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tampanana kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun yaya garing kaya wis ora kurang prayoga pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya pono kawan petruk ndak tampa ora liwat pangestu lun tampanana kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong Bathara Guru pukulan ora pukulan mukul raimu iki apa piye pukulan kula ngantrangan sembah mabekti kula konjuk pukulun iya Bagong ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani Bagong pukulun sanes kita iya nanging ulun nyebut kita iya nganggo sebutan kita kita piye maksudnya kula ngaturaken bekti kula konjuk iya wis ulun tampa pangestu ulun kita tampani ditampani bareng-bareng kita wah ya wis sak goblok kita ki kowe aku kita nek aku ki ulun sing positif aku ki ulun apa kita kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita ulun lamun nyebut kita kuwi kita lho kuwi modhi ora kowe iki suwe lho engko tenan nek ora paham angel iki ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun ngoten iya dadi lamun ulun nyebut kowe kita kula niku kita iya lamun aku ulun nggih pukulun kula tampi wonten asta kita nering sambi kalau bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun Petruk wonten dawuh piye Petruk cemplungke kawah condro di muka mawon sampeyan jemblunge kawah kowe kuwi yo dadak nganggo klambi renang ora padak koyo nggon kuwi kawah condro dimu kuwi papan neraka lho Gong weh yo aja aku mati kok
Bagong pangestu lon tampan ana kebat kula tampani nering sambikala dipun sekecap penanggen jengan dua lenggah pukulun iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten nggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong wekdal sak cepahipun kula aturaken dateng Kakang Semar anu Bapak Semar Mir wis gak omong Mir kowe mundur siap aku tak omong karo Bathara Guru kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun nggih Pak Guru wonten dawuh Kakang sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya ya senajan aku kuwi tata lair tata batin aku dulurmu tuwa ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa jering keng mangreh para jawata kuwi adiku Manikmaya mboten dados menapa Kakang Semar menawi jeneng ngandika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadiya nderek dateng ngersa paduka Kakang Badranaya ya matur nuwun ha iki ngene rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to lho nami penangisipun Bagong sababipun menapa Bagong kuwi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku ning jarene Bagong kuwi ngimpi impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru mongko mapane eneng kayangan nah mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangmu Bathara Guru aku sang Hyang Ismaya mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna yen kowe njaluk ijol lijole apa yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku yang jeneng aku wong tuwa kok ora tetep bungan anak polah bapak kudu kepradah nek anakku wis polah bapakne ora pradah ndak dikira aku muspro le anak-anak ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak mekaten Kakang iya menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nuwun sewu selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para jawata para kawula estine manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha gejegan mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on sapa kayangan lah aku wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi dewaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungono aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa nuwun mapunten
Kakang Semar tasih wonten kagol kogeling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun wonten ing Bali Martya Kundha Manik Aglar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manik Maya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pernatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manik Maya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo gaungku karo Bathara Guru apa ora wedi karo Soting Manik Maya. Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng diwondaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin amung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teko Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewandaru, tuwin Jayandaru, kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa ojo syaratnya gampang ora pak nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngerusak kuwi pak kok iso ngono wis ora pak aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak aja wis ora nganggo kayu Dewandaru ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru bapak aja basa bapak iki kakange Bathara Guru Bagong kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak sing goblok kok ngunekke bapakne goblok aku ngene iki ngabui karo kowe aku ora butuh tok labuhi nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak nek ngono nggo mbangun papan iki mengko ora kelakon aja kuwatir carane piye wis rasa nembung Bathara Guru mau tak munggane kaya ngantak colonge pak aku nek mengko nyolong we sregep aja kok nyolong kayu wingi nggawa komputer loro ora konangan aku panjang kowe wong edan gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menahe dhewe gong mundak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru cilaka dilebur kaya jenang kene iki nggone dilebur nuwun sewu Bathara Guru iya Bagong kepiye kita arep ngopo kita arep matur karo ulun iya menah iki matur apa kita ngene ulun kudune ngerti Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omonga biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kala kaya basa Banyumas kae rak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon, Bu Kulon. Nek Bu Kulon nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah kudu ndodok kudu tata krama karo sampean aku sing ora entuk yen kita ora entuk kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalon kayu Jayandaru ora masalah
ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung wit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani wae tak tegoro. Pemene meng milike dewa. Ata colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten sapa? Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngetangken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Hah? Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Krubuten para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal uwun banjut. Hah? Kita bakal uwun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni kok? Iya. Kita uwun banjut uwun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok kleti sakarmu arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengak ora. Sampeyan ae dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani rentan jangan lur. Sing tau wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Ora ngrasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kuwi aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingin kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampai orang menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru rawe antas malang tak putung kita wani karo panjenengan pun sing tau wedeni apamu ayo ning di papan wong meter kadhe dayan dikrubut para dewa cembungan ing kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupa wani jembar wani ya sampeyan iki ngapa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngerasa ke Bagong aku tadi kue wani lo Bathara Guru saya ngakon sopo udah ada saya ngakon? Aku tadi wani aku wong nekat kok nek kue nekat kue raih untuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru raih untuk orang masalah ngapa? Lah mau jare untuk sasmitane Bathara Guru panjang iya. Nah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakarti nek wajib diwaneni, Tru.
Nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh nang apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yang kan yang kebutuhan liane terus. Ayo. Wah, ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ngono, tandang ngono. Eh, nola gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Wah, ora ming cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jire. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi ngendi? Kok rasane ngendi-ngendi, Ren? Ya. Petruk rasane ngendi-ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Apke beres aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rombes e. Apang gemu ngijen ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke dewa daru jajan daru aku sing bakal nyogok nungguin para dewa. Yo, wis kan ngene. Wis Jatruk. Yo. Ayo, Pak. Heeh. Ayo, Hen. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu adi sing ngene. Ngomong apa ya? Ora adem. Parem ya Pak? Iya sing hati-hati. Wis, lenggah sing saka kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok artiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Kareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok menangi ya. Boreng ora kok. Ora ayo iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok terus. Kesibukan dengurmu mlocot ngono kok ya. Tulung dijagake ya Pak. Iya. Ya. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Mengmah. Pon lenggah sing sekeca ya Pak, aku tak mertu njopok. Eh ya sing ati-ati Bagong. Kok pethoke aja kuwatir, Mir. Enten apa Pak? Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok dadi le mikir karo kahanane para kawula kuwi wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul aku dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jerumu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh girilusi jalma tan kena kiniro. Nek adan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang yo ninggal jejabang tepi ning Balumbang.
Oh, bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong ngono gareng apa kowe ora ngiman karo adikmu. Selek. Pinggit wacucal Parogo Wisanggeni ingkang badhe dipun paringaken Bapa Abdul Halim Muslim Muslih kapasrahaken dhumateng Ki Dalang Ki Seno Nugroho menika tokoh Wisanggeni. Aturaken sanget agung panuwun wonten ngarsanipun Bapa Haji Abdul Halim Muslih ingkang sampun kersa paring atur pangantikan lan ugi pasrah paraga ringgit wacucal. Sanggyo para lenggah kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan. Adicara ing dikalenggan menika sampun cekap. Awis saged menika kula ingkang dherekaken lampahing adicara sampun tentamtu kathah babab ingkang kirang nuju prana wonten ngarsa jengantika sami. Awit saking menika kanthi andhap asring manah kula nyuwun agunging samudra pangasami nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Sadèrèngipun wekdal kula aturaken wonten ngarsanipun Dalang Ki Seno Nugroho. Kula ingkang dherekaken kula kinten sekat wonten sumangga sadèrèngipun adicara ing titipan menika kabungkasan kanthi lafal hamdalah. Kulo der akan alhamdulillahirobbil alamin. Wekdal sakayipun kulo aturaken wonten ngarsanipun Ki Dalang Seno Nugroho kanthi lampahan Wisanggeni gugat sugeng hamirsani. Sumugo nuwun nuwun nuwun. Thank you.
mangjo purwakaning kondo hambo narbuko carito Pak Srimbi Bedhaya Kayap Sagung Praputri Awikno mastu purnomo sidem
awi kena mastu silat meringi wang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawung lang lopes tumasus tantun lambang budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap teng baradio binusito pengopramnis koro karono jitu miyung jaman burwo binati tameng laloto manggil tekap wasraning gubito tanpun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengkoto sebebian dumadining wayang purwo om purwakaning kondo linarik uruting boso dongeng kuno ngomusu roso yang linaras royo karaos mulat sari rohang roso wani meruhing diri roso rumongso ngerumangsani lirjal mo ngilu koco jarwewus renakup caing calito lo becewus gumelar jeruning pageliran yaiku sejatina meriksani pagelaran ringgit purwo Suryo Condron Daru Miangkartiko Pinurbo Kudrating Kawoso Sari Ratri Hangidri Bawono Purwo Tekeng Duksino Gilir Gumanti Demanda Dipetanganing Dino Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tangkar Temangkar Koyo Sinram Dun Koyo Jawa Pating Kerbiah Dadyo padhanging kutu-kutu alang atoko buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang trawah nari sang bang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungguing jagat litan duk mungup-mungup mungguing hanggeraning bukir habang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu Soyo dangu sumunusang Iwang Arko katun sumebelak kanan kiri ngabang esmu jenar kaper bawah senari sang Iwang Basonto tanam tuwa katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kelemenan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu solahing kawula dasi dene rasa ngupaya bugo ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sameneh ana pirembagan somorowangi sangi wangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat mus katon melok dunungin kebal papat lor kidul witan kulur sunari jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuwung para dini datan ono ing kemadani kekuwungin projo ing astino ya projo ing gajah huyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo Milo milasta negari ngastino doi nguning keng yoso Prabu Hastimurti Gajah Hoyo Yoliman Benawi Karono Nurojo Gajah ingkang ngongkang tepi ning bengawan Milasta negari ngkuru janggolo Doi ngunani dering dados yos negari Wono wujud wono gung liwang liwung Milasta wono kuru Yo wono janggolo Upaya garis satu setanan untuk kali sewu tanjang ke petiga Kurono negoro ngastino dumadi Sangking puluh-puluh bebanjaran Singa sapan toyo benawi Tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut Begating mangal kapantok Uruting cokrowolo
wane-wane cakri ing wisik sampune kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susu ing beksi lawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumelar ing garis pinggir tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo ngerembuyum kegodongane hambiyet woy nganti kaya manglung malung wawit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadyotan kujiwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri gunung-gunung kebancengan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing itu yang ngemijil saking sendang-sendang wening tertane ilene piroro-poro pelayune tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangilini sawah miang patek galaning noro kismo wakil panglaing tetanen bebasan tan ono bumisa cengkang kang solo sadyo tinanduran tanan tuwo kang murakabi tanjo badari sri gelaring pasabinan Yayah Rukmi Sari Kang Pinangku Pertiwi Pategalane nunggu pulau wijo ngang rembuyung kegodongani ambiyet bayi nganti kaya manglung-manglung ngobit-bitani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadyotan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ngon rojo kaya bidewin sang sang remboko lamun sang gelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samyo sayek saiko kapti akarya luhuring nusa bangsa duwe negari ngestina wana gungimbanging gunung hanggung rirsa merih lestari run tumurun trah tumerah sadya dadi reguleganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalno samut-samut ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebi ing wada winada anane mung samacinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang piniji temah wujud amanah galing cipta rasa karsa hamba bar karya ingkang pirasake negari ngastra laku semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukirlo jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagate dhuwur kukuse tur tado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing ngasta pusaraning adil praja ing ngastina menangi rucapno dasa namaning sanata dasa raning 10 nama Pusmestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Santri Pamangsah ya Kurawendra ya Sangkurupati ya Sanata Prabu Gandarya nyata lamun kondang Nalindra Guna ing Agunana tan ngendhak gunaning jalma luhur datanung kulungkuli andhap lan kasoring sesami yen to ginungguan jajan luring keprabon sadalu mangke tan medhote pinunggal kang kawicarita risa jawa sarta kepareng mesti inggil mlaturata lenggah dampar kang pinalipit ing encana pinatik susutra werna lelembek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi jenam sangganing Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun banyak dalang sawung garing kacuwasne panggo kang sami rukma kinebutan naring manyura kanan kiring kungas gandaning Sanata pindho prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kamuning sanes sifat kamanungsane bandha Sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah ing jawian der mlabar sangganing para kawula nayaka ing samyang gantung pasisiran mbekambir mlabar yayah samudra datanpa tepi miwat datan kantun sangganing para anung-anung tetungguling praja ing Ngastina
ingkang sampun kemarin nyerpepeh pindho soto matarangan suku janggut tekan dodo mabukoh Susilastowo menikuto warnane sang ninjo mantri muka parsaning brojo hadu dalem impalosa jenar Rekyono Patih Haryo Sengkuni yo Haryo Suman yo Trigantal Pati wasis ngenyo meranoto poro kawulo milo dadal muka lampun tan sajina kedining sang Buminoto Pati Haryo Sengkuni menggerakkan nuju maran poro projeng astino pandito ing Sukolimo dah nyewang druno yo sang Kumbayana yo sang Baratwaja Putra pandito buntas kawriye sidik paningali terus sabarang pangandikane tadi sang topo begawan druno menggerakkan gegeduk tetanggulan ing kewo projeng astino nalindri nganggo sang adipati Basukarno yo Basuseno yo Surya Putra yo Bismantoko Septi Kalintang jayaning merang bebasan dinatah mendat jinuro menter tinumbak bengkung sinuduk utung pamungkasing pasiban kadang noto Raden Surtayu inging-inging hander melabar sangganing aiko samyong gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo labet kada morosibo ing alun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul kiter hangen danu yayahi montai mongso labu paing megar pendo jamur barati mongso rendeng tumbai ngerangep yo jati ngarangi mongso ketigo rup sidem permanem tanono banai walang alisi nadan gegodongan telah ngobah samirono datan mampah kapal semung suara ning mandi gending gemblak kira kemasan tansing marang ambur karti soang-soang bating jarang klang bating jarang kengimbal gandir mandiroga wayan peksinggo ing monyong pacak suji Lurasaru Malasari seneng jroning pasewagan kocapo titilaksana sanata kemus kemarang miyos tinanggil prawadya kya caos kurmat nabu bendi kaping tiga miwah meriam pusaka ing astina mangambal-ambaling antariksa kacina blisa antasa medhara pangandikan prawadya kya ngangsek nyung abiyantul ngesaring sang Buminoto dadya gumarubuk suwaraning sang ya para kawula marata kanca ndodhok e kanca jajari santuk marang medal arsa ngupeng daya e kanca maju kanca ndodhok jajari maju ngangsek ndodhok sap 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 clodhul Duryudana ing alun mijiling pangandika duharing ingsun Yeah.
Bateng Udyana Miang Pandra Sarwarukma Manik Noro Norowata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo sisiring dadet om om wimbo kekondom re Maruto
maruto mandu sabaran mangambar kumas bung pelang-pelang kati nengkang awan sopo sopo Nikeng astino samantoro tekeng tegal kurunaryo yogaresno laku sireng prasuramo miangkan wacanaka om tulur narada Tegalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati Sukmono madin luwih ana sasmin nalingsun jagat wasesaning Ubotoro paman paman loso jenar kaprayogakno anggen jeneng andika lenggah bajaning Datulya negari Ngastina paman Patih Haryo Sengkuni kawulana men kira anak prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina nggir kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah kawula nun nggir anak Prabu sampun mboten kirang prayogi bapa Mrembahan Durna kasek cakno anggenipun lenggah wonten ing Datulya negari Ngastina bapa Mrembahan Durna ing Sukalima Astaga swala sila bertopo swalu gimbel semoranti hawala lalu ini geger sampun buatan kirang belakang giswani pun ingin bapak yang suka lima namun keparang aku lo ngaturakan pudya pangastawani pun ingin bapak ngersok kunjuk ngersok paduka anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana sampun lo tamyakar yuk bumbung rausing manah buat langgung kasih kecatno angin jengan diku lenggah bumbung berbantu no kulanaknan sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang bapa ing Sukalima Kakang Prabu Karna ing Awangga
Karaharjan rawuh wonten datri negari Ngastina, Koko Prabu Basukarno. Kawula nuwun Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Ngaraka ing Awangga, tebih saking Rubeda. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Kakang Prabu Karno kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nok-nok-nok nuni nggih sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun ing Ngaraka ing Awangga, Yayi Prabu kadang kula. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para kadang Kurawa. Ing padha gantung sibo. Jeneng manira nu diambabarake wigatining pasewakan. Lho iki diwaji. Sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdi tuwining kengrayipun Surtayu. Lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Kadangipun Kakang Yayi Surtayu iya. Wangsul dhateng ngersanipun paman Ploso Jendar Bapa Durna tuwining Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika wonten madyaning Datulaya. Jernyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Ewadene kula ngempalaken sanggaring para sepuh wonten madyaning Datulaya paman. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan mboten lega raosing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh. Kepareng hang luberna sih samudra pangaksami dhateng kang putra ing Ngastina paman Ploso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madyapada prapting delahan inggih namung paduka pengayoman kula sampun paring pangandikaning kados mekaten nggir estunipun ing bapa menika ngrumaosi bilih pejah gesang kula menika nderek dhateng paduka anak prabu. Mila sampun ngantos kanthi balaning wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Mlengking saking menika nggir daya-daya ingkang bapa cemadung dawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhari ngakathah tumunten kababarna. Ingkang abdi kepati anedya ngangrungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ing bapa ing suka lima nggir ngantos kadi kula jangkah-jangkah daya-daya prapting praja Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebet manahipun ing bapa ing suka lima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Mila gandheng ing bapa sampun kemareng sowan wonten ing madyaning Datulaya. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan paduka anak Prabu Ngastina nggir kula aturi Mbah Barana ingkang sejati dhateng ing bapa ing suka lima Yayi. Senajan ingkang roking ngawangga semanten ugi najan kadhawuhan mlampah ingkang tebih tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunun medun jurang kula mboten badhe selak waton sak mangke wonten dawuh saking paduka Yayi Prabu kepareng Mbah Barana ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana long ramyang ninggang Driyo Lerewang Candra Katawangan Somo ing dias katu ditan limut kapyataning roji Ram reming dri yo
Allahumma nawum ong kokong ing wang wiseso Mararyo wonten timbalan Bawadurna wonten timbalan Ger mugi dadosna ing kawiningan namung saderengipun keparenga anglubirna samudra pangaksami dadi ingkang putra ing Astina dene kula wonten sumalena angurumiyini dhateng pawenangipun para sepuh saha kula mboten tetarosan sanggyaning para sepuh bilih dinten sak mangke kula nampi pasuwitanipun Brahmana Enggal ingkang samangke sampun mapan wonten negari Ngastina inggih menika pun bapa Penembahan Manik Maninten nyatanipun sareng kula tampi pangandikanipun bapa Penembahan Manik Maninten saestu sak mangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para sata Kurawa saya mimbui kasantosanipun negari Ngastina mila awon menapa menawi kula tumundihan nampi dhateng pasuwatinipun bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sak mangke sampun lair batis nedhi ambebantu dhateng pun para sata Kurawa nggir nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madupada prapteng delahan menapa ing paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala malah kepasang yogya katujuh ing ngenu dene paduka anak prabu sampun keparengan nampi pasuwitanipun bapa Penembahan Manik Maninten ing mekaten saya amimbui kekiyatanipun para Kurawa saya amimbui kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi sang pinandita menika nggadahi kawruh duwe ngelmu ingkang migunani tumraping para sata Kurawa awon menapa menawi tumunten sak mangke para sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun sang pinandita menika nggir lagar kalaresan mekaten Paman Hari Sengkuni namung mungging Bapa Durna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa Paman Hari Sengkuni bapa Neban kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggih nadan ingkang bapa ing sukalima mboten nami arep barbah gedhang dhateng aturipun Adipati Hari Sengkuni menika babar pisan mboten namung kula ugi mathuk kula ugi sarujuk menawi paduka anak prabu tumunten anampi dhateng wiswanipun sang tapa begawan Manik Maninten nyatanipun nadan ingkang bapa menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewadene dumugi sak mangke maribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ing bapa ing Sukalima. Mila gandheng sak mangke negari Ngastina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingkang sak mangke sampun tinampi pasuwitenipun dening paduka anak Prabu Ngastina. Oh, kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Harya Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu, ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking sang Penembahan Manik Maninten ingkang badhe kaparingaken yang kedhateng sata Kurawa sami kemawon ngenteng-ngentengi dhateng pedhamelan kula nggir Bapa Durna matur suwun dene paduka saged nampi dhateng kawontenanipun Bapa Penembahan Manik Maninten ingkang mekaten gandheng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina ewadene sak mangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sanggyaning para sepuh menapa nggir kula nuwun maring dawuh nggir lanjang bab menapa malih ngembati paduka ngendikaken dhateng sanggyaning para sepuh mboten sanes dinten ingkang kepengker mbok menawi sampun ngancik sabtu hari kelenggane nggo dinten sak mangke kula menika nampi nawala wontene nawala menika sareng kula surasa tulising nawala mboten pangling ngandhapi ambak wonten tapak astanipun anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak prabu kasinggan mekaten. Surasanipun nawala menapa nggir? Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Upamiya kula maringaken sakwetahipun negari Ngastina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel
nadyan namung sak sigar semangka wisanggeni badhe nampi dhateng negaring Stina menika kala wau. Nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta hanggrundel badhe ngelilakaken negaring Stina. Wisanggeni matur wonten madyaning nawala negaring Stina badhe dipun rebat sarana peperangan. Bawahan Paman Prisa piyambak wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten. Iwadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun wisanggeni? Bocah ndugal kewarisan. Mongko ya wasis waskiteng Esti kadunungan Aji Jaya Kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami wisanggeni menika mangke wantun hanjabel negari Ngastina. Kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal bebasan boten ngantos sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Ngastina mesti wangsul dhateng pangwaosipun wisanggeni. Menawi telu mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng lampan menika paman Harya Sengkuni. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes wisanggeni upaminipun peranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andadaki dhateng menapa dados pamutahipun lancur Pandhawa. Nanging kula matur sanes wisanggeni, namung kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu, wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten. Nanging sampun kondang kaluka wisanggeni menika ndugal kewarisan. Mongko ugi kasunungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun langkung-langkung sedaya sampi cariyos. Bilih wisanggeni menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ing erat. Menapa inggih badhe kelampan negaring Stina menika mangke badhe wangsul dhateng pangwaosipun wisanggeni? Lah iya nggih, nuwun pangapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng, nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng. Saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele. Inggih dinten sak mangke menika negaring Stina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing Drepsila genipun wisanggeni nggih Jagadewa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi paman? Kakang Durna, pripun Dewate? Sampeyan muga-muga iso nengahi perkara niki. Pripun carane wisanggeni aja nganti nesu.